rongsok ya bu, rongsok ya pak. Rongsok asik. Yang harus ditengneke lah, buang lagi kayak gerobak. Yang wis kepenak malah nang rosok kan malah jadi ini di makna wong kaya orang kepenak ya. Nah mending aku ngerosok jalan balah. Rongsok ya bu. Rongsok. Astagfirullah. Balane ndi ke? Balane lagi ke gerobak. Ke gerobak ceritane pan nganu dewek. Yo nganu dewek. Kok nyebe kepenak dewek malah pan nganu kena. Yo pan ngijolan ke ana rongsok e. Bodolan wedhus. Bodolan wedhus menan. Nyong juragan wedhus. Gitu pake rene. Kelebek. Kita enggak kendaraane nyongong kok nyoman bremen. Dimen ke. Ki pan kok ndi? Pan ngeceke wingi sing suket lahane nyong bukan disorok iki kae wingi sing bagi telu. Yo ana bae kae si Dharma. Cangkel bocah iki. Nomor 2 apa nomor sampean? Anak kae bodolan, are sampean bodolan wedhus. Iya, bodolan. Iya, wis kok ana. Senau ra. Ora apa-apa, kan nyong sira kanggo. Ya Gusti. Ya. Iki wene ya. Heh. Iki wene cu. Iya, iya. Ora apa-apa. Iya. Jukaran wis mencu. Ya kok diset nyong pan nganuk lahan. Iki nyong takon. Bodolan wedhus sing sekilo nih kira. Bodolan sekilo. Bisa bawa kira. Ya ya kan nana sing kayong ora serak nengyong apa sekenan. Eh? Ya kon diset anger nyong wis ngecek pakan-pakan sing pandirat esok. Wis menekin para neon diset. Ya wis. Ya ya. Ya. Jurukan juga ramah mangsa nasi tukang jurukan wedhus malah anu ke pirang-pirang no wedhus pandirat esok nana apa tuh ampun lah. Angel teman sih. Bu, rosok ya bu. Rosok akan bu orang mah. Rosok akan mah. Rongsok. Kayak ki patir ngarit ya. Wis orang gelem ngarit. Yang ini dawekan. Nah, payah temen. Dua juragannya juragannya. Alhamdulillah kan dibodohin itu. Ini bagian telu kayak bagian siji ya, kayak yang mending baik pada kayak kain lah mendingan kayak ki memang ini kayak rui suket kena go tuku beras napan saya kis pada manak kis pada meteng pedusa yang bobong nemen juragan carita sakti ben ya legen kena dibodoni lah sakti silite kayak silite rakaike es pokok kene saiki sing pati durakane surakan goblok ngene patire goblok lah sing petak krongsok tuh nyung suara ora mulai dak kok ya piye priye ning barang lan nang sing badon sing bencong apa madhe kene bae sing bencong sing tak dol eh yo aku sampe nang kene melek weruwe siapa kon yo Allah Gusti Beruwe apa beruwe? Beruwe lagi tolan sekut kayak kue sih. Iya, kau pri main kabar ya? Yang apa kape kan? Nah, nanti kita mau tutut boran kayak nyong ngebulet tiba balik. Alhamdulillah. Iya, kau salaman radan. Ya wes tak tutut ya. Jagong jagong tutut timen jagong dingin. Kira kau apa kie? Rokok kayak biasa kayak yang negara Indonesia. Iya. Akan nemen rokok kayak Samsung ya. Orang gak wetan nang. Oh, rako, lah si sampean dungi sih mau. Oh dia, kayo. Kamu kurang rongsok gak bawa Coca-Cola, kurang ring-ring. Kamu emang gak bawa, tapi rumah. Nah, suka ya, iya. Astagfirullahaladzim. Asik ya, kue tuh kegian, weh. Iya, tutup ya. Enak pol sih. Wais, meski. Kita masa orang enak, weh, jelas orang enak. Kematinan, bah, korek kepingin sih. Korek kayaknya dia lonalon, le. Kemen rongsoknya bisa lah, kah? Rongsok akeh. Rulis cuwil. Nah, ya mending kok. Ya primin piye? Kayo piye? Di sia terpayu. Suket payu. Sumpah go, anak bingung ke suket payu. Payu ke. Ayo buat temen wis. Eh, ya yo mayan. Si kilone pindah. Kilone kayong lagi yang gerpayua. Kete yo sik kilone arep. Kete bu. Ya wis. Mayan no, kita lihat pirang ibu ki ari ki carane. Ya kayong ana 5 kilo ya berarti kan mending. Iya iya. Rong tek kete ya. Soket malah larang ki ya. Oh, larang nemen kok.
Ya kan mendingan nyuruh soket baik sih men. Ini kan terkumpean. Ya. Berarti men anu gini lah karo kaya ece. Singa gue topi. Iya. Lakan. Iya. Oh itu bos keblek. Pokoknya bagus nih men ya. Ra. Iya. Matanya burem. Iya. Ini mengandangnya itu ya. Orang itu tak rongsok nanya kok juragan ini sisa. Tapi ini ngapun benar. Bagus. Nah di. Ini padi nemen payano. Si rongsokan pedus. Ora payu sih rongsokan pedus. Iya jelas kontai ora payu. Tapi yang rongsokan payu rongsokan ne. Yang ora payu nyok. Iya. Astagfirullah rongsokan sing payu. Wis kira kowe sing ngene men. Yang urung dia ngaten. Ya yo wis engko ngerti iki lho sepira arep payu. Arep payu ta nyong loro soket terus engko. Kilo ya yo nek. Kilo ya ngerti kilo. Wis oke. Sisan pen kilo ya kena. Iya, nah, betul. Ya, jadi sisan pen kopi do ya. Nah, kalau sok penampilan gue nyong aja. Eh, primen. Ini pirang kilo ke? Ayo mana? Sama kilo. Ini penting ya. Hmm, bagus ya. Pira cak, pira. Duitnya nde. Ya kok nde, si duitnya kok. Ini gak usah ngotok rokok ngesuk kok. Pira dapet ini sih. Dapet gel kia. Iya, rumah pengesuk lunasnya ngesuk. Ya. Mayan. Ya, alhamdulillah. Ya wes ora kaya wes engko nanggo anu kan. Wis ben apa dusin nang pir. Eh. Sapa nyong? Iya. Wo dusine usah kae nemen Mas. Yakin wingi sing dimain juragan kae kae nyong telu kae kan wadon kabeh tak patil nah karena kae tanggane kae dadi kabeh meteng kabeh telu-telune metenge telu kabeh. Tapi ana sing bancong kok sing siji kok sing metek bedol kuwi sing bancong. Wong ana wandu. Gedhe to gedhe dusine nemen. Waduh sejuragan ini usah kan deh paling kesayangan dan seneng kayak ini mayan kayak itu cuman ya bodoh wong paroan paroan banu kayak si cinyong telu ya udah paroan ya apa dinyong ya tapi nyong ngomongnya pelit wes belih panpora ngurang-ngurup hatirnya nyong malah lupa di jadapan tadi apa mbu mari ngurang tau pak ruan-ruan ya ki ya nang pulah ki wis lah karo wani-wani. Iya sampean sing mulai kaya wong kae. Iki kan nemen gereti. Ki lo kena sepira lagi wedhus e. Manut kok lu ta ya murah. Wedhus ya. Malah larang suket ya karo wedhus. Larang suket. Ya mending. Dilat kan dilat wis mana wis. Wis mayen oleh dapa ya ketewu. Kena nggo tuku rokok wis. Iki padha kumpul ngene iki ya. Eh, ya. Halo. Bapak di lahan nyong ki berarti ya. Wae, maine lahan negara. Apa lahan nyong ke primen. Lahane wong pirang-pirang nyong piye duwe jatah. Imen kan. Bean kudu saya sake kan. Aja ngleles e kowe ming gredengi nyong ya. Lah jauh nyong gredengi apik kok metakon ge. Nyong ngerti sampean gredengi nyong. Nyong gredeng apik nemen sih. Yakin. Saya jare meteng kabeh. Iya. Bakal lanangane meneng. Iya. Krungu nyong. Nyong kudu iya. Bentung ya ben dedol primin sih. Ini rongsokan nyong kok ya. Nyong kok kalem. Oke. Kalem sampean nomo antek kutuki. Ya ora apa-apa, kalau butuh gini, butuh gini. Takon gak sing ngene. Omongnya iki digodhogi ngono. Iya, berarti kan gomek. Tapi kalau lu cuma nglantar bisa. Oke. Atau. Primen, primen. Bisa ning lahane nyong derite terus. Ya. Ndek nyong ngontrak wis. Wedhus saya nyong wis akeh sih, Gan. Ya wis akeh ndek ki lahane nyong tuku dene nyong. Kon para kupar apa nyong ora ono diung maine yung lah nang liyane wedhus sing ora gelem lahan liyane ya lho kene ana bae aku dene wani piro karo nyong ha ini cara-carane apa wis kalem bae yo ngebosi kalem bae ngebosi ki engko tenang ngebosi emosi emosi ngene tok dalem emosi maning wedhus sing nyong rasane wani piro wis rasane gede dhewe banget bae tambah iya kira-kira itu sekilo ya anak telungan tuh seket lah orang kaya iki untuk nampan itu oke, kurang nampan itu cok oh pola tak cok primen ge, urusan yang kurangnya urung selesai ya harus selesaikan lah ke primen miki primen ya orang ke primen-primen nyong ngarani nyong bodoh apa hano ya nang ora sih nyong ngarani sampean pinter takon gue pinter ya pinter wah iya ngarani pinter sampean
Wong paling bagus malah juragan paling aku bagus. Aku ada lemah, ada senang cuma nanggar mikir kerumu mikir nggak ya kayaknya. Tapi yang ya kenang bapak juga ngalem iya, juga. Kadang sama nara kerumu. Kayak dari pira kat di kerumah ini kayak. Wah ya bayari balik. Ya dari bagus ini. Iya bayari balik. Ini rasa di kilo. Iya betul beres. Iya bayari nyong payah. Tapi yang goroi lain cerita. Kalem. Aja main kalem-kalem banyong dorong. Duki kok kalem. Ya urung. Kalem kok. Iya. Ya paling ora tak kaya nyong kayak iki dapemboran no. Kedapeni dese jagan ya. Okay. Iya main. Oke. Main. Nah, main ning ngono. Apa? Buka barek. Iya, kabarnya biar pati krungu. Sing lemu ya. Ya. Iya, ora krungu. Brengsek wingi kok nyong. Nah, untungnya nyong mata pemaaf ya. Iya. Nyong ora marah waktu kuwe ora. Nyong kur simen ngono ya. Mbok saiki mbok men krungu ngerti yo ya. Ora ngerti beber blas. Mbok ngerti. Wong ngerti keprimen ketemu bidang ndi? Sayangen. Simen. Ngono kuwe pada curang orang nyong. Ndi? Nyong li ora sih. Tuang tong sokane ya iya. Karate. Bocah ya pilih si sabar nyong itu nganok boleh rewang ya kan rewang keprimen iya bes pimen emosi rana ya Allah pusti ya bes ya dapenin di dapenin untuk rokok ya gak bombong-bombong ikatan bagus sih kayak gue kan iya iya bengok tak rongsok na nyong kok tukang rongsok emang tak rongsok na iya iya armen tak rongsok na tayu bira murah nemen lah iya murah. Ya wes. Ngomong dari mana terus suket kon? Ndik, ya wes dapat. Sekete. Wis ngelino. Ndik. Sinyung wis ana miki, wis akeh nemen ki ndang luwian no gawa. Ya wong ki yang ora ya nyung wedhus kare 10. Pira pantiranan sih? Ya 10-an lah. 10-an bae. 10 ping 10 berarti pira? 10 ping 10 berarti pira? 1 kilo. 100 berarti yo. Rehan kilo. Kilo kepingin hari kilo ne. 10 kali 10. Ya berarti melune 80. 100. Iya. Ya ora. Berarti seket. Iya seket ya. Pas ya. Sudah berbahaya pun kita. Iya sih. Enggak berdua 10 nggak tambah 15 maning lah. Iya wes orang kayak gitu. Tatan angil. Tapi nyong be. Gue nyong senengnya neng kono. Emang nemen doang lo karo nyong. Tadi juragan hebat. Oh iya kok sekian. Acak ngalami terus, malah konyong emosi. Iya. Sabar, malah harus dibedapain ini malah emosi bahas. Dapain ini sayang ini cuy. Iya, oh kandangnya kenapa cara apa ngonyong kok. Asik pes, kowe cuk di kanuknya. Tapi bahagia kebulannya. Nanti. Bisa nih Miki, gerdengin nyong. Nanti, ini orang gerdengin. Karena curugan kena dibodoh ini ngomong sih. Nanti. Ngalami. Ngalami. Ya wong bener kenal ngeloni maning palang kotak kok kandah nyatane ya nyatane nyatane panen bener sih pancen sing juragan nyong paling apa memang kudu sing nyatanya tetep bener sing ngomong nah paling bagus yo kowe ya karo utuk dhisik itu dingin ya meneng sekiranya asine ya mata malu masa iya ya bos dhewe rokok ya rokok iki pisan-pisan wes ora enak kan boran wes mendingan ngebul kan subun ya iya ya tutun disit sekarang kok nyong ditutun disit ya kan kok tutupnya ngomah rekat iya iya kan iya weh nyong mau iya rupanya memang jubi mau ya nyong kita gerdengi kalah kalah iya nyong jujur rupanya nyong gerdengi mau belum tahu sih kecol deh kecol deh nyong pengen anak senur kecol sedulure apa-apa kita tadi ini gimen berdua ah rapik wah belong wah sik teng panci panci
bilang ngutok betul mu. Kejar, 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 kejar